Komparnya main jeruk. Iya, nyemplung. Insiden kedua kalinya nih, ada nyemplung nih. Alon-alon nih, pecah nih. Oh, nomor niko, nomor kayu niko. Boten. Ngasep. Engko ke mriki ya, sing dengko ke. Iki setange boten saged ngoten lho. Kaku. Dadi ne yo ora wis nyegur nang kene iki bane sing wonten alah tinggal lu mesti. Tapi sampean lompat to ngoten iki. Nggih, lompat. Alhamdulillah wae enggak apa-apa. Bisa tarik. Ono diteki motore. Motor kan. Oh, Dik, kedengan ring, Dik. Isanya. Pengennya. Kan lho. Ya kan. Ora rusak ku dadi rusak malah iku lah. Halo, hey. Oh, hey. Oh. Wes ora rusak barang ketumbur pula. Ora berbahaya to iki. Mas, dipake tuh sik iki. Ning tengah nyeting kok. Pasti. Lah kula ngangkut nopo lho.